proh ing mangsa madya laras prinaras gatine kandha kudup kumedhap kadya kedheping kenya kang tinari krama karana karuna tan karenan ron-ronan panjrah ing siti tidhem permanem pranawing triloka taman candra kirana rumendak angalela pinarbawing surya ratri sinawung kitane brahmana ingkang kapadhan isih dupi wis dumugi tengahing marga dereng wonten sambeting kandha kaya mangkono wis ngancik wancine guru-guru juru pakeliran pratandha pakurmatan mijilira para repat sanggya panakawan kilurah Semar kilurah Gareng kilurah Petruk sumawana kilurah Bagong samya tetenguk nyekar sinom rujak jeruk
Ki awake dhewe napa dawuh saka panjenenganipun ingkang kepareng kinatu ing pakurmatan. Sapa Reng? Panjenenganipun Mas Wijianto sarimbit Ibu Sulistina. Kajatane apa Reng? Reng. Apa Kang? Kajatane Mas Wiji ki apa? Ana unen-unen, Gong. Unen-unen piye? Ana anak montah bawa kepradah, pamontahe anak wong tuwa kudu bisa nyembatani. Lah sing mutah diasmui. Sing montah kok malah mutah. Lah sing mutah iki sapa? Anak lanang ya kuwi Ananda Yoga nyuwun ditetake. Oh, ganti wajah baru. Ya. Pah, Kang Gareng klik. Kok Apa, Truk? ki awake dhewe sak kukupan. Alhamdulillah. Antuk rejeki lumantar panjenenganipun Raka Mas Wijianto, panjenenganipun Mbak Sulistina, pamujiku sabubare nganake syukuran bisa pinaringan kesehatan, sehat lahire, sehat badane, rejeki sing kathah. Wis to, wis jan. Wis apa ae sing apik-apik Kang Gareng mah tenan-tenan. Yo awake dhewe iki perlune paring panglipur ya toh. Ya ora ketang selembar rong lembar, sak gending rong gending, sak lagon rong lagon. Kedep tresma aku. Gong, Apa, Truk? muni iki ya muni ning nganggo ditata. Lho lambe-lambeku Dhewe lah sing nganggo lambene jarane ya sapa? Ya toh. Kabeh iki kena. Ning ya aja kaya ngono carane lho, Gong. Lho, lah aku seneng aku cara ngene, Truk. Ora caturan. Ngomong kok karo Bagong. Wah bocah edan. Lho aku edan lak bature kowe, Reng. Cah kok Ya ngaturke gungan. Wah, ya. Kang Gareng piye, Le? Kowe dulur tuwa. Ya, kowe arep ngaturke lelagon apa, tembang apa, wis manut. Aku ki wong tuwa, Le. Nek bangsane lagon-lagon sing jaman saiki kaya Selendang Biru, kaya anu apa iku sing anyar-anyar iki nek cara aku iki ya kurang mathuk. Lah terus ya kaya kawin kontrak. Jire wis ora dikontrakno. Lho ora dikontrakno tapi ak ngekos. Oh, malah. Ora ngontrak kok malah ngekos. Ya, ki ngaturke aku kok kepengin krungu suarane Dik Yanti aku. Dik Yanti. Ye dalem. Ayo Bet, nembang ya Bet ya. Ye. Gareng aku ketularan bejo. Klambi lurik nggih. Pripun? Ye. Alhamdulillah. Lele bocah le nyanyoh piye to. Sembarang nggih. Oh, ngoten. Jenengan Tegese iki minat wong, disunguni nggih, tembang nggih, apa nyanyoh. ngono ku lho kok. Wasa. Nah, Ngoten. Asosiasine iki maca sing negatif-negatif. Nah. Ngono. Ya Kang ya. Mbok. Kok malah. Jineman klambi lurik. Mangga. Reketek. Artati engko jineman apa, Dik? Mendes. Oh, jineman kelinci ujul. Milih lambene, Dik. Spontan. Iya, apik ngono. Nggih, jineman klambi lurik. So
Adiku Dian wis angen-angen. Aku kok gatik glinding. Apik ya. Mirasa banget Kang Gareng wah tenan le. Truk apa? Wah, ngene iki aku wis sepelan to, Truk. Sepelan. Aku wis sepelan karo pengendangku Ambrit. Arep tak gosok tanggal 28. Arep ngopo? Aku arep mayang. Lah mayang apa? Mayang krucil. Lakone damar bulan. Aku wis tak sepel. Lah bareng sepel aku le wis dadi lah kok tanggal 28 lah Ambrit yo isi. Lah terus yo takon balekno no sepelane. Oh malah Ambrit mambalekno sepel aku ya ngono. Apik kok sok kaya. Kang Gareng piye le gang apa? Nah, jineman klambi lurik wis kepareng dipun aturaken mugi dijur prana ing penggalih Kang Gareng. Wah, ya le, ayo le. Ya, ki ngaturke lelagon bangsane sing klasik-klasik. Waya. Lelagon apa Kang Gareng? Ya kaya apa itu? Ya jaman biyen ki ora mung klambi lurik tok kok. Lah terus ya klambi kembang-kembangan barang. Iya. Aku kula kok kepengin anu. Anu Dik, ayo. Hartati petis manis ya, Ti. Ya. Ya. Kang Gareng piye le Gang apa ya? Ngaturke bangsane sing klasik-klasik ngene iki. Ah ya. Aku ki nek karo Hartati ki tambah suwe nek gak ketemu ini kok ya gemes aku ngono ya Allah aku ngono. Lek bocah le cemokot ah ya Gong. Apa itu? Ayo rak nek kaya mengkono basa. Ora, tegese iki suarane ngono lho. Oh ya ampun nek ngono Ding. J damelaken kelinci ucul mawon. Aja. Kelincine wis gak ucul kok so. Liyane kelinci ucul, mah aku nek kelinci ucul. Wis ta mah aku. Seteng nek kelinci ucul mah. Sampeyan mulai ya wis wong aku suka. Hah? Liyane oti. Ayo ta Beb. Sampeyan kok ngenyang se padahal. Heeh, aku wis gak uculan kok Beb. Aku wis jinak. Ah masa. Heeh, nek yakin nek gak percaya. Gak yakin belas. Ayo Beb. Liyane kelinci ucul Beb. Mah aku nek kelinci ucul. Liyane. Wis apa ngono, wis. Liyane. Apa? Selendang biru. Ah, seneng aku iki, Tru. Ayo. Apa, Reng? Sing lawas apa sing setengah anyar? Oh, sing nganggo kedep tes mang aku nyawang selendang biru yen kowe seneng ngono kuwi dudu. Ayo. Selendang biru monggo dipun aturaken para kadang. Kadang tresnaku
Ngene iki lho sing ngangen iki arep tak iya ngene iki. Selendang biru, selendang biru among ngenai hati. Nganggo spasi. Ora tekan. Ya. Nora tekan batin setiamu. Awas. Yo. Selendang biru. Tetep Lupa kita. janjimu selendang biru. Matur suwun. Apa itu? Ya, di ngaren aku kok sok arep ati kok terus selendang biru lho di ngaren lah iya. Lah iya, kek ngipi apa kok sok kok ya nembang selendang biru. Lita, petis manis ya Lit ya. Nggih? Ya Lit ya. Lit. Petis manis ya Lit ya. Dilok gambar apa Lit sing dilok Lit? Sing dilok. Oh, tak kira tak diloki gambar, tiba iya gak. Ayo Dek. Ah, petis manis, Dik. Bukannya saking bayut. Apa yang beri? Pos tepung saumpama aja ora tegas tanpa gunung batis manis sarta langking saumpama aja ucap yen to amung samudono nyempet rasa kang samar gagar wikar pikulai tejabe kok ngirap donya kanggo kanca jeneng sapi batis manis yen ngucap sing hati-hati dua kali ganti-ganti nyoto babra yen sejati
sukang samar kakar wikar pikulai kecapi kok irap toyo kanggo kanca jerone sapi patis manis yen ngucap sing hati-hati dadi nganti nyoto bebrayan sejati mirasa banget Kang Gareng. Wah, lah iki kok katone kaya Ndara Permadi kae Kang Gareng. Gonceng langit kelap-kelap katon lir gencange ales aresang maweko andrum sabarang katulung kirmoyak mayik saking tias balibur lae bleket duwek haumel sabulita Gus Ndara lanang kula Ndara Kentol kula Gus semune kaya gembol perkara ingkang boten saged dipun udari gek monggo paring dawuh dumateng abdi sampeyan kula pun Semar ngoten boten wonten ruwet menawi saged lejar monggo sami dipun penggalih sareng-sareng Kakang Semar Badranaya pripun lho marmane Kakang dina kalungguhan iki aku dinukta dening para kadang-kadangku sowan ngarsane Kakang Semar Badranaya nyuwun senjata pitulungan Kakang gek sampeyan iki arep tindak dateng teng pundi lho Kyai Semar pripun dadekake sumurupmu Kyai golong gilik TKT para kadang Pandhawa dina kalungguhan iki ninggalake kamukten Praja Ngamarta sing manggoleki niku napa kamukten wonten negara Ngamarta Kyai Semar Badranaya ninggal kamukten negara Ngamarta wis nyawiji TKT para kadang Pandhawa Kakang para kadang Pandhawa nyawijikake tekad manggrek kayuwanan meminta marang nugraning Dat Kang Maha Kawasa
amrih tentrem ing negara Ngamarta lumebering para kawula. Kyai mula Kyai Semar minangka dadi pamonging para satriya Nuswantara bisa paring dawuh Kyai. Inggih Gus, inggih Gus. Monggo dipun rembug kalih laku. Nah kemawon. Iya Kyai. Tiyang ingkang manggreh wujuding wahyu Gus niku kedah ning awas kelawan eling cetane piye Kyai ning awas kelawan eling niku kedah saged amas padhaken pundi kang minangka dados pamurunge laku. Ayo kok meperhartaning hawa kelawan nafsu sayekti hamung datang maha kawasa pituduh ingkang sayekti minangka dadi apa ring manah apa ring ati tanpa beda kaya dene suarane gamelan nang ning nung lawan gu cetane piye Kyai nang wong urip niku kudu tenang aja sok kemrungsung marang panggodane liyan panggodane hawa kelawan nafsu kaya mengkono Kyai nggih ning yen wis tenang uripe mesti bakal ening ciptane dununge apa sing sampeyan sedya kekarepane sampeyan menika ning nung lah nung niku sampun melok sampun dumunung nggih ten mriki lho dununge kekarepane sampeyan kaya mengkono Kyai banjur gung niku wekasane pathokane gondelane inggih Gusti ingkang Maha Agung. Aduh Kyai kalungguhan iki kang padha magepokan kelawan gegayuhaning para kadang Pandhawa kang wis ceciklu sarta manggolongake kekarepan ana ing Gunung Jamurdipa Kyai inggih pangajapku bisa kasembadan antuk kanugrahan wujude katentrem tak pranggal puja mantra rahayu kang pinuju bagya mulya kang sinedya Gus.
kaya mengkono luhuring bebudening para kadang-kadang. Momonganku para Pandhawa. Ya. Aku minangka dadi pamonging para satriya. Aku ora meneng. Aku go golek cara. Aku golek cara. Mbuh caraku. Piye kasembadaning sedyane para kadang-kadangku, momonganku para Pandhawa. Merana semupang yang aruna kadya netraning anggorapa sabdaning kukila rengkane kara sakotor kini tongane engkong Herbowo sing pene panca Papa daging ayam ana ring pagawakan mrak mangwa bremara grapasing kusumare para ayam haru pesat kaya kilat keset kaya tatet lampanya dian permadi tangkadi kilurah Semar Badranaya minggah aning alang-alang kemitir kalamun Cinandra bayak candrane ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kula dudu Sarata Surya Candra Darum yang Kartika sarta dudu tejane pandhita kang lagya mesubrata tuhu gemelaring kayangan alang-alang kumitir nenggih sunya ruri Lasinten ingkang kepareng ngrenggani kayangan alang-alang kumitir nggih Sangyang Padawenang. Nalika samono Kyai Badranaya kon jembantala mukane. Namung nganti sabda pangandikanira Sang Bathara
Bilahing Sanghyang Jagat Wasesane Ngatunggal. Yaning-yaning talaga gati langit ambang pang pasulan pamaneka ing bentang tulya kusumayana sumabur panjreo kang sarigati jaler Bilahing Sanghyang Jagat Wasesane Ngatunggal Ismaya apa padha raharja praptanira kaki Ismaya kawula nuwun inggih Pukulun antuk berkah pangestawanipun Rama Pukulun wis kaya lampah kula mboten langkung sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Pukulun dadekake bungkah rasaning tias ulun pudya pangestawaning ulun tumrapa marang jeneng kita Ismaya nggih kados pundi janur gunung kadingaren dene jeneng kita munggah ana ing kahyangan jung kayangan alang-alang gumitir tartamtu ana bab-bab kang wigati mungguing jeneng kita nggih
Inggih, Pukulun mugi kawuningan. Anggen kawula minangka dados pamonging para satriya wonten ing tanah Jawa. Satriya ingkang hambek utama. Kalenggan menika nggolongake tekad ninggalaken kamukten. Bendara kula para Pandhawa teteki tarak brata wonten ing Gunung Jamurdipa. Sayekti kang den esti inggih menika kanugrahanipun Jawata wujudipun katentreman ing tembene saking nglumunтураken katentremanipun negari Ngamarta lumebering para kawula wonten negari Ngamarta. Ismaya dadekake kambruhananira. Jeneng ulun ora bisa selak lamun jeneng kita pribadi kang nyarirani. Nanging kabeh iku mau minangka dadi pertanda jeneng kita minangka dadi lantarane tumuruning wahyu cempaka mulya maragage mengakna go garbanira samaptakna lair lan batin. Inggih Bukulun. Merena semupang yang ngaruna katya netraning angkara ong sabdaning kukila rengkane gara sakater kini donganing kong ler bobo sing bene pancong kaki Ismaya cempaka mulya kang bakal tumurun aning jeneng kita. Jeneng kita minangka lantaran kang kudune nampa. Ya kuwi para momonganmu Pandhawa lamun to binabar. Cempaka mulya iki bakal ambabar wujude wahyu katentreman maragagi. Ismaya enggal tampanana wulungna marang para pepundhenira momonganira para Pandhawa. Inggih Bukulun. Semareka den prayitna sing ora sambalik tityane gagak ngarang lan mugi wonten setunggal melih ingkang dadosaken tandha pitaken jroning manah kula. Tandha pitakon apa Ismaya? Lah niki nuwun sewu. Lah kok wonten wujudipun begawan utawi pendhita wujude menika raseksa. Pendhita raksasa. Nggih. Lamun dinulu pendhita menika mboten mingsra nanging lah kok kagungan kadigdayan kagungan kasekten ingkang linangkung benten kalian jamake menungsa lumrah. Ismaya sira aja gumunan aja kagetan. Lamun to jeneng kita wis ngasta wujude tempaka mulya. Sira bakal merangguli lelakon. Sira bakal mangerteni sapa ta sejatine begawan. Sang begawan kang memba warna, kang darpe kasekten ngedap-ngedapi. Inggih, menawi pekaten kula nyuwun pamit, nyuwun tambahing berkah sarta pangestu tak pranggal puja mantara rahayu kang tinuju bagya mulya kang sinedya Ismaya.
rasa. Wis minangka dadi jangkeping wong urip kudu nampa pacoban. Sapa sing kepengin urip mulya kudu gelem nglakoni sangsara. Minangka dadi tebusaning urip. Ya. Coba tak sawangi saka kaduan. Bendaraku kae kepiye? Sedakep suluku tunggal nutupi babahan gawa saka sekawan kang biningkas. Sajuga kang sinidikara. Nenggih para Pandhawa. Prabu Yudhistira, Raden Werkudara, Janaka Nakula Sahadewa. Ninggalaken kamukten taning negari Ngamarta. Sayekti kang Den Esti kanugraning Dat kang maha kawasa. Ndara, manglukar Ndara. Megonjing langit telat-telat katon lir gencanging alisan mawe gandrung. Gus Kakang Semar Badranaya. Pripun lho? Paran sanggiyane Kakang Ismaya njugdarake nggonku semadi kalian para kadang-kadang. Gus, jagat niki mboten kuwawa. Kayangan para Jawata niku mboten kuwawa. Menawi sampeyan iki tarak bata mepes raga. Gus, kanugraning sampeyan niku lumantar Semar Badran. Aduh Kiai. Dewa-dewa Sugata marang kang sureng prang Narada ngepalane Jawata. Gus, para Jawata sampun ngandhapaken kanugrahan wujude wahyu cempaka mulya. Lamun binabar Gus, lamun binabar cempaka mulya menika mujudaken wahyuning katentreman. Aduh Kakang Semar. Saged manggreh wujude katentremanipun negari Ngamarta. Lumebering para kawula, monggo kula kanthi Gus wangsul wonten negari Ngamarta. Ayo Kiai.
Tata Pandhawa tata dadi wisaya Ndraksa Suramaru lakae kledhang-kledhang ana wong 5 karo ana kiyaine lakae Pranyata Pandhawa Jabel Wahyu Cempaka Mulya bodleng iblis laknat padha jek-jekan ayo Werkudara maju legane atiku Cempaka Mulya tak jaluk kowe sapa Begawan Gurudawana ayo Werkudara lah kok kowe ngerti karo ngerti wae wong aku ayo ngendi Cempaka Mulya gorene tak gawane tampanono pa jebul ora kena sinangga enteng tibane gelap sayu tembuh tibamu iki gerangane mungsuhmu Nyata laruta saking godha yen tan lamun-namu tusa Sang Sri Mandha arep nyang ndi kowe Begawan Gurudawana nggih saiki wis kewiyak welangmu. Wene randang cucul. Oh, tak dublak. Mbuh lho, dadi apa? Aduh, Kiai. Jebul kowe to, Ru. Kakang Ismaya. Ru. Ya pangapuramu dene aku njugarke nggonmu Seng Singlon dadi Begawan Gurudawana Kakang Ismaya wis kinodrat dening jagat pinada dening dewa Kyai Pranyata kang menang nampa kanugrahan wujude Wahyu Cempaka Mulya binabarake wahyu katentreman amung kejaba kowe lan kadang-kadangmu momonganmu para Pandhawa ya lantaran panjenengan ulun kang memba warna raseksa wujude Begawan Gurudawana dimen saya nikelake panembahe para momonganmu Pandhawa Kyai ngono to Ru ya wis bisa tak tampa alasanmu kok nganggo alasan barang Ru wis dimen ora kadenangan para kadang-kadang
dimen ora kadenangan dening momonganku mengko yen kowe konangan karo momonganku mundak ora kajet wis ndang bali yo makayangan ulun bali makayangan kiai ayo ru Sata Kurawa, kae Pandhawa nggawa wahyu cempaka mulya direbut Sata Kurawa. Gonjeng langit telap-telap katon lir gencanging alis sang mawe gandrung Werkudara cempaka mulya tak jaluk tak boyong menyang negara Ngastina Tampanana Swatama pa po Gonjeng langit telap-telap katon lir gencanging alis sang mawe gandrung Werkudara cempaka mulya tak boyong menyang negara Ngastina ya Kartomarma yen pancen kowe kuat nampani sikilku tampanon weh iblis par pa Cantut gumergut manjing samudra tulya dreng wiragal hanya Werkudara wah kakang Durmati piye cempaka mulya tak boyong menyang negara Ngastina besok ora gelem saiki apa dene ngincipi Bratayuda ya Tampanana Dodi tulke pun kakang dokne di ora balangne saka papan kene aja tiba-tiba nek ora ana bangkone bana waduh di
Yayi, minangka dadi kusiring Pandhawa melu bungah rasaning atiku. Kakang Semar, kula. Momonganmu Pandhawa wis bisa kasil mboyong Cempaka Mulya kang binabar minangka dadi wahyu katentreman. Nggih. Menika nggih saking lantaran para momongan kula Pandhawa anggenipun kepareng mepes raga. Meperhardaning hawa klawan nafsu. Banget pangnarimaku Kyai Semar. Nggih, dawah sami-sami. Wujude kanugrahan kang lumuntur marang Kakang Semar Badranaya bisa binabar ana ing negara Ngamarta lumuntur aning kawula negara Ngamarta. Nggih, Gus. Lan ugi sageta rumesep wonten keluarga ageng panjenenganipun Bapak Wijiyanto Sarimbit Ibu Sulistina. Anggenipun kepareng syukuran netakaken teng putra bisa kalih sing rubedane ring Sambikala. Ndara, monggo sami gedhekaken rasa manembah, rasa syukur marang panguwasaning Dat Kang Murwengtet. Sumendhe marang purbane Gusti Kang Maha Kawasa kanthi sesanti jaya-jaya wijayantine ring Sambikala sepisan merdika tetep merdika. Rahayu salam inyo.